Assalamualaikum. Jumpa lagi dengan Mak Pipin. Lagi teko iki lur. Lagi teko apa pasar. Seperti biasa, persiapan masak menune hari iki jamur ya. Buncis terong lalap diopesi sik untuk diwarna kabeh anggar mateng enak gue rencananya ini kok dibumbu sayur asem. Ini bar numis ganti menu sayur asin jamur. Oke. Di sambal lo terasi digoreng no tempe mantap bis. Tempe ku mang diku. Lho. Iku lho medono kok, sisan kok ngrene kok tak pesane kok. Nek ra ngeneh kok ora lawan tempe. Kok aku lewat malah dibohurine rene gak. Nepian nek ditinggalan lho. Nang lawang lah ya kok biasane. Iya. Tempe sing model ngene iki. Iki dua. Nek mok satu gak aman. Iki bumbune brambange yo habis. Iki gak menehno gak aman iki mak. Terong ini diisi ini cilik-cilik. Matang bola besti. Oh, matang. Tuh. Isi ini tempe ini. Anggap gendel di sini 10 biji ki. Engkau dinaik kurang kancane akeh. Ditambah iki. Mau diiris-iris nek iki modele tempene gilik mesti. Yo. Potol mana? Wong dong waru mang biasane iki lho. Wong dong sambinan kok dong waru. Dong waru. Biasane do dhewe bareng-bareng aku. Iki mang enok lanane yo. Kak wani yo. Bojone dijak. Biasane kok tak telu. Bareng-bareng cucah loro, kongguline neh ana neh loro ngono. Imang bawa bojone. Cukup tak jak, Mbak, diaku.
kerja iku wis ana barengane lah. Bojone balik dhewe ora lali. Bojone tengok-tengok, melok jajan nang pasar. Paling kok balik nek Padang ah terus sana.